tes tes.
dalah. Jagat Dewa Bathara Mangestungkara tur wayah jagat sapramudita. Ora semengko ngger kulup bareng sliramu ki cumedhak ana ing ngarsaning Kanjeng Ibu kok katon tawang-tawang tangis ngger. Sing mbok tangisi ki apa ngger kulup putraku wong bagus. Putraku wong Sigit Dewa Srani. Mara enggal matura kelawan Kanjeng Ibu ya ngger. Inggih Kanjeng Ibu, saderengipun kula pun putra wayah Dewa Srani ngaturake sembah bekti kula sebah konjuk nggih. Kanjeng Ibu. Iya, ndak tampa tiba sepadha-padha kok ngger. Terus ana apa ngger sliramu kok nandhang dukita ki ana apa? Ngono ana apa ngger? Inggih Kanjeng Ibu, nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Kula badhe nyuwun pirsa Kanjeng Ibu. Kowe iki arep takon apa kok get-geti wong kowe iki? Arep nyuwun pirsa babagan apa to ngger kulup? Anakku wong bagus, anakku wong Sigit ngger. Mituhu pemawasipun Kanjeng Ibu, kula pun wayah Dewa Srani punika sampun akil dewasa napa dereng Kanjeng Ibu? Tobat. Terus ana sambung rapete apa karo pitakonmu iku ngger? Kok takok isih cilik apa dewasa? Kabeh iki wis ngerteni yen to anakku Dewa Srani iki wis akil dewasa, wis gedhe ngger. Mergo yen ora kleru jeneng kita iki umur pira ya ngger? Ya 30 kok ngger. Inggih Kanjeng Ibu. Lah ya wis dewasa, akil dewasa to ngger. Terus ana apa ngger? Inggih. Lah yen kula punika sampun akil dewasa Kanjeng Ibu. Upami kula mengku dhateng salah setunggaling wanadya punika kinten-kinten sampun trep napa dereng Kanjeng Ibu. Tobat. Jebule kowe iki jeneng kita lagi nandang katresnan to ngger. Iya. Wong arep nyuwun pirsa kaya ngono kok mubat-mubet to ngger. Dadi jeneng kita iki wis kepengin omah-omah ngger. Inggih Kanjeng Ibu. Tegese yen to jeneng kita iki wis omah-omah, ora suwe meneh Kanjeng Ibu iki bakal duweni mantu. Inggih. Lah yen to wis duwe mantu, mega ora suwe meneh pepuntane Kanjeng Ibu iki bakal duweni putu. Inggih Kanjeng Ibu. Terus sapa ngger? Sapa kira-kira wong wadon sing wis mbok tresnane rina lan wengi andadekake sliramu sungkawa ki sapa to ngger? Mara matura Kanjeng Ibu. Upama satriya ki satriya ngendi, anake satriya ngendi? Upama anake Nalendra ki Nalendra ngendi ngger? Upama ki wong tani ki ya wong ngendi? Putrane sapa ngono lho ngger? Inggih Kanjeng Ibu.
nyuwun pangapunten ingkang dados gegantilaning manah kula rinten kelawan dalu punika boten wonten sanes mung kejawi Yai Dersanala Kanjeng Ibu. Sapa nggih? Dersanala. Sapa? Dersanala Kanjeng Ibu. Tobat. Lho jane kowe iki ngerti apa ora nek Dersanala iki wis duwe bojo? Wong wis duwe bojo kok mbok karepno iki karepe piye to, Ngger? Aja ya Ngger mbok liyane. Mengko mundak ditulodo tembih buri ora prayoga kok Ngger. Mengko mundak Kanjeng Ibu kuwi ditutuh kelawan para dewa. Apa jeneng kita ki ora ngerti yen to Dersanala ki wis duweke Janaka. Dersanala ki wis dadi bojone Janaka lho mbok kok karepno ki piye to Ngger? Liyane Ngger. Mboten Kanjeng Ibu. Liyane Dersanala sapa? Saiki kuwi prawan ayu-ayu. Upama ape milih rondo ya lah. Apa milih sinden penyanyi akeh. Kene iki gudange lho. Lho kok milih kok sing wis metu bojone to Ngger. Mergo ana tetembungan ya Ngger, abang biru waja ana ijone, waja diganggu wis ana bojone. Kono lho Ngger. Liyane ya Ngger. Mboten Kanjeng Ibu. Sinden ki ayu-ayu kok Ngger. Sinten? Apa karo Bilqis? Mboten kecilikan Kanjeng Ibu. Dina? Mboten kula mboten remen. Apa karo Fitri? Ah. Odak. Bocah kok ngene kok wong bojone wong kok disenengi dikarepake iki lho janjane iki piye? Kepiye ngono tobat aku tobat temenan. Kanjeng Ibu estunipun sak lumahing jagat sak kurubing langit punika mboten wonten ingkang kula tresnani mung kejawi Yayi Dersanala. Lah yen Kanjeng Ibu punika mboten minangkani pamundutanipun Kang Putra, apa gunane dadi wong tuwa? Wonten paribasan anak polah wong tuwa kudu perpradah. Nek ora sagah ngopo kok dadi wong asepah. Tobat temenan tobat. Yen to Kanjeng Ibu punika mboten minangkani kekarepane kula aluwung kula mboten rabi selaminipun Kanjeng Ibu. Ana wali liwat. Lan menawi kula punika mboten rerabi kaliyan Dersanala. Aluwung kukut jagating dewa sanis yo iya Ngger iya kowe aja ngono ya Ngger. Anakku ki mung sitok Ngger, sliramu tok aja kaya ngono ya Ngger. Iya ngene iki lho papane wong tuwa ki jarene anak polah wong tuwa kudu kepradah ya ngene iki. Lah wong wis ana bojone kok dikarepake. Lho ngene iki lho kepiye ngono kepiye? Ayo tobat iki temenan. Ya wis yen kaya mengkono tinimbang aku kekelangan bocah siji-sijine putraku. Ya tak munggah ana ing kayangan Suralaya tak tangisane Kanjeng Ramu kang wis kelakon ngukir kelawan jiwa ragamu. Gelem ra gelem bisa ora bisa tak antuk nek karo sliramu sing jenenge Dersanala mau to Ngger. Inggih matur suwun Kanjeng Ibu. Kula mboten siyos nglalu. Kula tenggo nggih Ibu. Iya entenono. Lan kabeh wae. Netya kala Derba Maha, baju barat, baju luri, pandu meo, jara meo. Kula wonten dawuh Bu Kulun. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Iya, ayo kabeh wae derekno marang jengkare panjenenganku kang bakal munggah ana ing kayangan Suralaya ya. Lan kabeh wae jin setan priprayangan balung acangklak ilu-ilu banaspati kabeh dikanthi aja ngasi ana sing kari wewe dina iki ya. Lan ingkang jibaku sing ati-ati tudu tansah kakanthi duga-duga mara digawa supaya lakumu bisa anyandunga kelawan sekar cempaka mulya slamet kang bakal ndok tampa ya. Wis wungsu ing panci tali mangke mung kari slamete ya. Inggih Kanjeng Ibu. Inggih Bu Kulun.
Suwawi ontap sagung para wadyabala pindhanipun hambata rubuh tindakna. Ayo Cok, padha nderekke Kanjeng Ibu Betari Durga kang bakal munggah ana ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Ya ya ayo. Ayo. Wis. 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 Ah. Oh ya. Petitis. Wis. Oh. Kowe tangane Suraji ana matane. Wis. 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 Hut. Ah. Wis. Wis.
Renggosan ya, Cok. Wis. Wis. Hut. Wis. Aku buta rambut geni. Aku kang bakal munggah ana ing swarga dahana. Hus! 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 Enteni, Cok. Hus! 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 Aku enteni yo. Hus! Hus! Melotot. Ayo. Sritina ning pasewakan ngagem busana maneka warna. Dat saking kayon yun miat sang nata.
Surebdata Pitana. Hanenggih papan pundi punika ta kang kaeka hadi dasa Purwa? Eka marang sawiji hadirin weh dasa 10 Purwa kawitan. Senadyan to kathah titahing Bathara kang sinangga ing Pratiwi, parandene datan kadhi kaya kang ana mungguing gumelaring kahyangan Suralaya, ya kahyangan Jonggring Saloka. Lamun to dinulu saking katebihan nadyan to papane katon miring parandene meh warata. Kawimbuhan ing mriku wonten warna biru beburyan cahya wilet wilis wenes ingkang winangun pantes. Sinusul wonten kayu gong ingkang malengkung lenggak-lenggok ilining kanang wekasan anjlok mening jurang grojokan. Dasare pasisine subur kawimbuhan mirah toya mila sak kadone paninggal kinembung kalian ijeme gegodhongan. Datan kantun wonten panjrahing puspita manda kang amanca warna lamun to Cinandra panyayah kang den kemuli dening Sang Permadani. Kacetha paling karlip pating kalepyur lir pindaning Kartika kang silih sasama. Sinten to ingkang dumunung mungguing kahyangan Suralaya? Lah punika ta warnane ratune para Jawata nalendrane para Durhandara. Ingkang awisik yang pukulun Bathara Guru ya jagat pratingkah ya pukulun jagat Girinata. Nuju ing hari Respati manis Sang Nata miyos siniwaka lenggah ing dampar kencana ingkang pinate ing Sosotya. Lemek babut perang wedani sinebaran menyang sari Ginanda Wida jebat kasturi. Kang ayap sanggane kenya salujur ingkang samya endah. Endah warnane rompyoh-rompyoh sesinome. Banyak mas mentok mas kacawalika dipanggo ingkang sarwarekna kongas gandaning Sang Nata Dewa sak temah merbawani mungguing kahyangan Suralaya. Sinten ta ingkang marak seba ngarsanipun pukulun Bathara Guru? Lah punika ta warnane rawuhira Jawata ing siduk pangudal-udal Sang Resi Kaneka Putra ya Sang Narada. Wondene ing wingking nenggih sawanipun pukulun Bathara Indra kang yekti dadi tuangganing para kadang Durhandara kang samya marak seba. Katingal bek amber ambalabar nganti dumugi jawining tratak. Sak temah kaya ndoyonga puncak sujining alon kadesek ingkang samya marak seba. Habyor busanane tinon kadhaing panjraing kang puspita sak temah kaya nyurunma sorote Sang Hyang Bagaskara. Nalika semana dereng ta pukulun Bathara Guru amedhar sabda kesaru gegering Pasiban Jawi rawuhira pukulun Batari Permuni nenggih Pandya Batari Durga. Ingkang nalika semana nakyenaken bilih ingkang putra dewasane menika motah kepengin palakrami. Wauta kaya mangkono, wijil pangandikan Sang Nata Dewa ingkang dereng kawedaring lesan.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiting putyana mbyang panjrahing sarwa rukma rengging manik mawa retna Prabanya sumirat kenyaring teja liweran lir kilat sisiring tatit wimbo ganda ambrenging katiuping maruta manda saparan mangambar kongas Raras kang halenggah ana ing dampar kencana leraba tara brahma sumarot prabanya gumelar angebai kang samya sumewa tenon kadya samudra pasang kang miwa trapsila Ka
samya sumewa tan ana kang nyabawa yung ong wilahing awik namas tunamasidam sekaring bawana langgeng nun mangke kakang Kaneka putra nenggih kakang Narada serawuh jengandika wonten ing kayangan Suralaya menika ulun ngaturaken pambagya panakrami mugi konjuk kakang Kaneka putra kakang bela dalah brekencong waru doyong Mbak Pong kali cundhe ngulon mirine ku geruk nggih adi guru sampun ulun tarima kira kopel kamacan ing jangka mimbuhana bawa leksana handayana ing kasantosan adi guru wangsul salam talemipun Kang Raka kemarenga nampi adi guru inggih Kakang Narada ulun tarima andadosaken bungah raos ulun kakang monggo kakang tumenten kesekecakaken anggen jengandika kapara lenggah Kakang Narada kakang lah dalah nggih sampun mboten prayogi anggenipun kiraka marak ngabiyantara wonten ing ngarsanipun adi guru mbok namung kemawon adi guru kok kayangan Suralaya ing dinten menika kok komplit kaya jamu komplit sida muncul malah kapara ten mriki ya wonten nggih punika iki ratune panggodha pangrencana ratune iblis adaane iki nek ana wong sitok iki mesti engko geger ana ing kayangan tenan kok jan teko titeniane ora wis makna geger ana setan sitok iki tobat Kakang Narada sampeyan ki mbok aja ngono tok Kang nek karo aku kawit kuncung nganti gelung kawit jabang nganti caplang kok ya kowe iki dak siya nek karo aku to Kakang oh lah kepiye to ning papan ngendine iki ana panggodha pangrencana kaya diapormu iki mesti engko geger ngerti apa ora kowe ora aku ning kene iki matur kalian ukulun Bathara Guru ana wigati wis apa wae lah wis inggih Kakang Narada marmane Kakang Narada ulun timbali menika badhe ulun suwuni tetimbangan kakang nenggih anak kula dewa serani patutan kalian permuni menika wiwit alit mboten nate kagulawentah kakang ing mangka sak mangke piyambakipun motah kepengin palakrami kakang kados pundi monggo ing Kakang Narada keparenga Kakang Narada ulun suwuni tetimbangan nggih kakang lah dalah nggih adi guru pun Kakang nayogyani adi guru merga menapa jangkepe wong urip kuwi pancen yen wis akil dewasa kuwi ora lanang ora wadon pancen kudune enggal palakrama sebab kanthi palakrama menika pepuntanipun saged angembangake mring keturunan ngoten lho adi guru nggih namung kemawon pun ulun titip beling tumrap ing wong omah-omah niku nek cara kuna kuwi gudel nusu kalian kebo adi guru gudele iki nusu karo kebune adi guru ning sakniki punika winali ing mangsa kala punika kebo sing nusu kalian gudel ngaten dadi nalika kina punika dede kalian sakniki jaman modern adi guru nek sakniki punika bocah golek jodoh piyambak wong tuwa gelem ra gelem mung kari maringi restu karek mantokno ndak ngoten to ha nggih ngoten lan setunggal malih adi guru tiyang palakrami punika kedah nontoni bibit bebet kelalawan bobot ngoten adi guru sing jenenge bibit putrane sapa ngoten adi guru
apik wajib dilirik ning ngene Allah sing waspada merga napa kacang punika mboten ninggal kalian lanjaran duren dawah mboten tebih saking wite Adi Guru inggih Kakang Nardo ingkang kaping kalih nggih punika bebet keluargane punika saking keluarga ingkang kadosa pundi punika kedah waspadake Adi Guru inggih Kakang lan kaping 3 pun nama bobot kados pundi punika Kakang nggih sing diwastani bobot punika sing arep diwengku niku kaya ngapa tingkah lakune nek saged golek judul kuwi ya sing apik rupane ya sing apik tingkah lakune ngoten Adi Guru setitik kurang rupa ning ya anggone leluwian anggone ling tindak tanduke sopan lan niku sing wajib diutamakno nah ngoten sing wajib diutamakno nek masalah bondo donya punika nek wis wong loro dadi siji kuwi iso diluk bareng-bareng nah ngoten lho Adi Guru inggih Kakang mulane niku sing jenenge bobot niku mboten kok bondo donya mboten kok terus anake sapa sugih apa kere dudu nanging kepiye tindak tanduke kepiye tingkah lakune ngoten lho Adi Guru inggih Kakang Narada leres lajeng kira-kira nyuwun pirsa sing dikersakake dening wayah kula pun Dewa Srani punika sinten Adi Guru putrane sinten Adi Guru kula aturi Adi Guru punika paring dawuh lah menika Kakang Narada pramila ulun nyuwun tetimbangan paduka sebab menapa Kakang kados pundi ta Adi Guru inggih dipun ingkang dipun kersakaken kalian Dewa Srani menika boten wonten sanes mung kejawi Dersanala Kakang sapa Dersanala Kakang lho mangke riyen Adi Guru mangke riyen nek niku kok kula mboten sarujuk Adi Guru mergi napa abang biru ana ijo nek aja diganggu wis ana bojone nek niku pun nekat namine niku ajeng rusak pager ayu ngoten niku dosane kualat ingkang tanpa upama saiki guyang-guyu Adi Guru ning sok titenana mangke nek ora diuncalno karo malaikat ana ing blumbang lam-lam sing kebake ula kalih jlengking kalih kelabang lha niku teko titenana pun cinipta sakjroning Alkitab ula punika gedene sak bulu unta untune kaya dom-dondom nek nyokot wong iku larane 700 taun lho nek ora wedi ya kebangetan mila saking menika Adi Guru mbok iya isih akeh sing wedon liyane aja milih sing wis ana bojone ngoten lho Adi Guru permuni kula wonten dawuh kula mituhu panemumu kepiye permuni tobat yekto sampun boten kirang-kirang anggenipun kula ngaturi priksa dhateng anak kula pun Dewa Srani ning piyambakipun boten gega malah nutuh kaliyan kula anak polah ngopo wong tuwa ora sanggup kepradah nek ngono aja dadi wong asepah lah kepiye yen kaya ngono aku ki sing gembol sangang sasi 10 dina ngerti apa ora iya yen ta mboten kelakon rabi kalian Dersanala alwung mboten polok rami salaminipun ngantos kukut jagating Dewa Srani yen kados mekaten endi wong tua sing mentala Bu kula nanging kepiye ya permuni kuwi rak ya garwane Janaka nggih pun yen kados mekaten kula nyuwun pamit lah ben ngentol lah anakmu kosek lha nggih alus kados pundi dipinangani napa boten iya lungguh sing kepenak nggih lak ngoten to ngene lho permuni kados pundi apa ora gelem liyane mboten pukulun niki mangke kula wangsul kok mboten beto pawartos ingkang sae ampun salahke lho
Kae lho. Yen to Dewa Srani punika kelalu wonten ing tengahing segara punika ampun disalahke nggih. Iya. Kakang Narada. Kados pundi punika Kakang? Adi Guru. Paduka kula aturi emut Adi Guru. Pancen wong tuwa mono sing digolekno kamulyan ya kuwi anak kalih bojo. Nah ning delok-delok Adi Guru. Nek nyuwune ora prayoga aja dituruti mundhak nglunjak. Nah ngono. Mundhak nglunjak. Arep nangis kaya ngapa nek penjaluke iki ora prayoga wis jarno wae. Mila Adi Guru sepindah malih ampun ngantos menika ngrusak pagerayune tiyang sanes kualate kaliwat-liwat punika. Selami-laminipun Adi Guru seumur hidup kualate punika Adi Guru. Kakang Narada. Inggih Adi Guru. Lekasing manah kula paduka punika suwuni nayogyani Kakang. Mangke ulun undhakake belanjane, ulun undhakake bayarane nek jenengan purun nayogyani kula. Ngoten lho Adi Guru. Dak nyuwun sewu. Narada kuwi tuwa-tuwaning dewa ana ing kayangan Suralaya kene. Ning nek Narada kok kon ngeloni barang sing ala, nyuwun pangapunten nek perkara pangkat derajat punika ora digawa mati Adi Guru. Nyuwun pangapunten. Nek Narada kok kon ngeloni barang sing ora bener, nyuwun pangapunten ora iso Adi Guru. Ora iso Adi Guru. Nyuwun pangapunten Adi Guru. Nggih. Yen kados mekaten Kakang Narada kamangka Kakang punika midhanget piyambak yen to mboten dipinangkani punika Dewa Srani kuwi badhe nglalu. Kakang Narada menawi saestu paduka mboten nayogyani tinimbang ulun tinutuh kalian Dewa Srani langkung prayogi menawi wonten kayangan Suralaya punika mboten wonten Narada mboten dados punapa Kakang Narada. Lah dalah. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempet kempet. Ya si tukang walang ati. Ya ki tukang walang ati, ya ki tukang neng sing tias, lan ki tukang kudu gering. Welah dalah Adi Guru, Adi Guru. Yen tok tak rungo-rungokake, wah, setitik tendunge sampean kuwi kok atos tahu gembok watu sesek ning dada ngerti apa ora kowe? Ya tuwa-tuwaning dewa ning kayangan ki Narada ning nek Narada kok dikon ngeloni barang sing ala ki ora bisa. Ya Narada ora dadi dewa ning kayangan Suraya, ora dadi kamituwa, ora pateken. Nanging titenana yen to kayangan Suraya punika bakal diucalacir, bakal disungsang bawana balik karo bocah sing wingi sore sing urung ilang pupuk lempuyange. Aja salahno, karya slamet ora dadi dewa ora pateken.
Anjra ingkang puspita arum kasiliring samirana mrek sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya lamun ta ulun waspadakake iki kaya sowane putra ulun Brama. Ngger kena ngapa dene jeneng kita wis pirang-pirang pasowanan ora ana marak seba ana ing ngarsa ulun. Brama. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten langkung rumiyin kula ngaturake sembah bekti kula kunjuk nggih Rama Pukulun. Iya. Wis ulun tampa bali pangestune ulun tampanana ya nggih Brama. Nggih. Dat kapundi mugi dados jimat paripih Pukulun. Marah jeneng kita sing kepenak lungguhmu ya nggih. Ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng kita Brama. Inggih. Kados pundi Kanjeng Rama Pukulun? Andosaken kagiat raosing manah kula Rama. Ngene ya nggih. Prasajan wae ulun mongkok lan bombong. Nanging jebul tinemune kabeh mau nerak pranatan jroning kadewatan. Nerak pranatan kayangan Suralaya nggih. Estunipun kados pundi Rama? Ngene ya nggih. Sebab nalika semana dhawuhe Dresanala kelawan Janaka ora nyuwun palilah kelawan jeneng ulun. Nggih Brama. Tegese rikalenggan samengko ulun datan nayogyani ulun datan sarujuk kelawan dhawuhe Dresanala kelawan Janaka. Hayuwa kagiat gelem ora gelem jeneng kita kudu bisa megatake Dresanala kelawan Janaka nggih. Waduh Pukulun. Duh Rama Pukulun, kula mboten sagah misahake anak kula kalian Janaka Pukulun. Sewu lepat digong pangapsama Pukulun. Babar pisan kula punika mboten nenten
ceceking manah kula nerak saking pranatan kelawan kayangan Suralaya pukulun saking pangertosan kula pukulun Janaka punika dadi lananging jagat malah kapara dados jagoning dewa ingkang wenang garwa widodari seketi kurang sawiji pukulun menika dawuh pukulun piyambak pukulun mila anak kula Dersanala kula dhawuhaken kaliyan Harjuna bilih kula punika kedah misahake Dersanala kelawan Janaka kula mboten sagah pukulun kula mboten sagah pukulun Brama kula wonten dawuh nadyan ta ulun wenangake ngrabi widodari seketi kurang sawiji nanging dawuhe Dersanala datan nyuwun palilah kelawan ulun mula sangka kuwi gelem ora gelem Janaka kudu tok pisahake kudu tok pegatne kelawan Dersanala kula mboten sagah pukulun kula mboten sagah mboten tegel pukulun kapara wekdal menika Dersanala sampun ndarbini mbobot putu kula nggih buyut panjenengan pukulun kula mboten mentala pukulun bocah sing ngandhut yen mboten klentu punika sampun ngandhut nggih punika mbobot Sabta Candra pukulun 7 sasi pukulun menika badhe kula pitoni pukulun lah banjur yontos sampun mitoni terus kula pegataken kalian garwane kados pundi raosipun pukulun pukulun nyuwun pangapunten pukulun kula mboten saged pukulun kula mboten mentala pukulun nyuwun pangapunten Kanjeng Rama ampun Kanjeng Rama mangke kados pundi nasibe putu kula pukulun ampun pukulun Brama arepa dikepiye wae ulun kan menang murba wasesa kayangan Suralaya kene ngger jeneng kita kudu bisa megatake Janaka kelawan Dersanala anakmu lah ing mengko Dersanala ki bakal ulun dhawuhake kelawan putra ulun ya kuwi si Dewa Srani dadi cetane Brama yen to Brama ngaku putrane pukulun Bathara Guru kudune jeneng kita manut yen to jeneng kita iki ora manut ora gelem nggo dawuhe wong tuwa yen to jeneng kita ora bisa misahake Janaka kelawan Dersanala apa kelakon jeneng kita tak sotke dadi werjet cacing nyuwun pamit pukulun tobat nggih matur sewu sembah nuwun bunga kula bunga muga-muga ndang pegatan nggih pukulun aja ngono aku kaya ngene iki demi sapa rak ya demi kowe ta Permuni inggih muga-muga ndang pegatan wong kae terus mengko niki mangke saged mantu kalih kula pukulun wah mangke putra jenengan punika nggih senenge ra jamak-jamak pukulun iya tenan ya Allah ya Allah Permuni kados pundi pukulun nggih kados pundi saiki apa sing dadi penjaluke sliramu ki wis tak pinangkani nggih kula ngertos matur suwun saiki genti aku sing nyuwun kelawan sliramu nggih nyuwun kados pundi
nyuwun diladosi nggih kula pundhutaken dedaran nggih sik ora daharan pelem pertangga jiwa ora jambu dipun nirmala dudu lah napa pun jenengan iki nyuwun napa pukulun aku njaluk iku leladenono brantaku lho jenengan punika kados pundi sih wong jenengan sampun kagungan garwa sing ayune gagal sing jenenge Betari Uma ora ana ning kene ora ana lah kula punika nggih sampun jenengan pasrahaken kalian Kakang Bathara Kala lah kula punika sampun dadi garwane Kakang Bathara Kala lho kok jenengan ajeng nyuwun kalih kula niku kados pundi tobat ning kene Bathara Kala ora ana ya wis nek jeneng kita ora gelem kleladi aku ya tak batalne. Nggih. Ayo. Nggih. Monggo ra ning ampun ngertos tiyang nggih. Iya. Sang Srinata harsa jengkar ngarsa tekeping lore ande nalikane roheng dalu wong agung mang